Kakang Antaséna piye ni? Iki wis ora iso dipambengi meneh. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Jroning Jatayana Ngastina mau kowe karo dhewe Begawan Durna nantang karo aku. Yen nganti mengko aku iso ngalahke Begawan Durna, aku menang boyong Negara Ngastina sak sigar semangka. Yo. Terus kowe mau kandha karo aku to? Nek kowe sagun napaki kridaning para Sata Kurawa, mrono to sawangan galuh. Kurawa dampyak-dampyak. Sajake ngener lakuning Wisanggeni apa dene Kakang Antaséna? Terus petokno. Mengko Kurawa sing ngundurke kowe, nek liyane Kurawa sing maju, aku sing bakal napaki. Ya. Ning ati-ati ya ni. Durna kuwi ya nom-nomane jare cerita sing tak ngerteni ampuh. Biyen jenenge Kumbayana, senengane nantangi wong mergo dheweke moh ana wong digdaya sing ngungkuli karo dheweke. Mula Durna kuwi dadi guruning para Pandhawa, para Kurawa mergo digdaya tenan. Sajake kowe ngembe karo kekuatanku ya. Sajake Kakang Antaséna ora percaya karo aku, le percaya ki percaya, ning mbok yo ngati-ati. Sing jeneng wong tumindak apa-apa ki duga-duga digawa, ngati-ati aja keri. Wis to, rasa dadak ngandani karo aku. Pinteron Jara Langit, nadyan to kowe tuwa nanging pinter wisanggene tinimbang Antaséna. Lho kose, aku sengit nek ana penemu kaya ngono kuwi. Kuwi tegese kowe ngembe karo wong tuwa. Kok kowe terus muni nek pinter wisanggene tinimbang Antaséna, mongko tuwa aku. Kowe tak kandhani ya, Kang? Ya, piye? Adat saben akeh wong tuwa sing ora trima yen kalah karo wong enom. Lah kuwi kaya watakmu kuwi. Kuwi janjane ora apik, kuwi ora becik. Mongko saiki akeh-akeh wong enom kuwi luwih pinter tinimbang wong tuwa. Wong tuwa kudu nglenggana yen ana piyai enom sing pinter. Nah, wong tuwa kudu ngakoni marang kepinterane bocah enom mau sebab pikirane wong tuwa kaya kowe iki nek dipeksa kon mikir terus-terusan kuwi ora urung kowe sesuk stroke. Ngono. Kowe kok malah mujake sing ra apik to kowe. Kowe seneng nek aku perot, ha. Kowe seneng nek aku ora tangis saka peturon, kowe seneng nek aku ora iso mlaku. Ora ngono, aku iki ngandani karo kowe, rasa ngandani karo wong tuwa. Butuhe kowe kelakon dadi ratu, aku wis seneng. Apa Kakang Antaséna ora kepengin dadi ratu? Ra. Kok ora sebabe apa? Aku iki nglenggono karo kahananku kok ni. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Nek ratu kok ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama kuwi ndah kaya ngapa lelakone kawulane? Meng ngrasake kok Allah ngrasake ora arep ngrasake dadi ratu. Em padha wae ming sandangane digawe apik, mompyor nganggo mekutho, disembah. Ning rak ya isih menungsa lumrah to. Wes aku tak kaya ngene wae. Ewa dene kowe pengin dadi ratu, tak dombani ini, tak bantu aja kuwatir. Wes petukno Kurawa, Kang. Yo, njaluk pangestumu yo. Yo. Nek liyane Kurawa sing maju, mengko aku sing mapake. Yo, kowe lenggah ning kene sing kepenak. Aja ning pepanas ndak ireng awake engko ndak aku seni karo Paman Janaka. Kakang Antaséna yo, njaluk pamit ni. Iya, Kang. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya
Nanggono magawiyo kelari rawang-wang Om Niki menungsane man sing aran Antasena sing dumbani kalihipun Wisanggeni wis rasakake an bebangal nggir rangket Antasena Pakde Kartomarmo iya nggir Antasena ngopo Pakde kok nggawa prajurit segelar sepapan tumbah yang ngerang api, jati ngarang api yang megar pun di jamur barat ngener lakune papan dunia bisa ngerti karo aku lagi sak pejagung Antasena iya kue gelem Bali apa ora bisa ngerti jalan Bali marang negoro utawa yang kasatrianmu dewi-dewi ojo wani bakal ngame-ame separuh di negoro ngestino bisa ngerti rak wis omong to bisa ngerti wis nyetake nek kepengen dadi ratu rak kita ngamung telung kedebing paningal ora kita ngambung sak umuring jagung sak uruping damar ming disilih negarane we kok ra entuk mengko nek wis rampung dibalekke marang Siwa Duryudana lah ngono kuwi kok digawe perkara malah Begawan Durna sajake ngembe karo Wisanggeni nantang karo Wisanggeni lah iki ngene iki wis didum Wisanggeni mengko sing napaki kerjane Begawan Durna nek ana tantrimane para sata Kurawa aku sing kon temandang mula Pakde rene arep ngopo nundung kowe nek aku ora gelem nek kowe ora gelem padha karo wani karo wong tuamu aku ora gelem bali nganti negara Ngastina diwenehake marang Wisanggeni yen ngono bergugung utawa waton pancen tak antepi apa kira-kira kowe wani karo Kartomarmo Antasena aku wong tuamu lho piye to iki kawit biyen aku ora tau wedi karo Kurawa sampeyan arep Pakdheku, sampeyan wong tuaku, nek sampeyan tu mindake ora bener, ora iso nuruti karo karepe anak, ya nuwun sewu nek ana wong tua tak jotosi. Aja kok ming kowe Kartomarmo. Mburimu kuwi pernahe mbahku, kon ngidak sirahe tak idak saiki. Akon opo piye? Ngopo aku ora melu-melu kok. Tong pundi man? Ngaso, ndak kepidak sirahe. Ora berapa suaramu ora minggat geteng siramu wela jajalan Pak Denar kewinangan karo anakmu dhewe Sutibianmu Pak Dik Wah
rupuh tumbak jebol gajah mubarak. Ini pun kulone Wali Antasena ora bakal iso menang men. Lek kowe mau ora nggawa tumbak to? Ih, kula mbeta tumbak. Antasena kula tutuk tumbak, kula tusuk tumbak ngiwa indonengan, kula tusuk nengen indo ngiwa. Mundur piyambakipun kula uyak elok man. Elake saran kula nibake tumbak menika Antasena babak mawon boten. Saya elok malih Antasena ming dingkluk kemawon awak kula kaya disiram mawa bathok panase ora jamak ngantos geladrahan man kula semanggaken namung ngenten iki lho man ngenten iki terus kula waduh ngonten iku eleh adoh-adoh dikon perang kok ming dingkluk iki ngapa iya nyatanipun ngaten man weh langgugu arepe dhewe kula semanggaken. Pun ketrien tekan sak niki kula mboten ajeng menang kalih Antasena. Sapa sing arep maju? Sing kira-kira kepengin di nganakke maju. Aswatama Surtayu Durmagati sapa sing arep maju? Paman kula ing badhe majeng. Aswatama ndriki. Maju le, kula terus winggah paman. Kowe iso ngalahke Kartomanmu arep pamer kowe. Ayo ketemu Suwatama lakon ketemu musuh tinjo ngakerat nyawamu. Kowe diantem kok menteles wae. Mripatmu mendelik wae kowe iki ngrasake tangane Antase. Suwatama apa ora? Panusmane jajalanan. Ayo manungsa. Kowe bocah wingi sore. Asatama ki wong tuamu. Kowe rewani karo wong tuwa. Iya. Antasena. Aja pringas-pringis kowe. Diantem kok ming pringas-pringis. Kowe iki anak apa kowe iki? Kowe iki anak apa Manso? Ayo Manso. Iye.
Iya. Kowe iki ngopo kowe iki? Dikon ngantem kok malah iya. Kowe malso kowe? Iya. Tuprok. Iya. Kowe iki tak kon malso ora mung tuprak-tuprok. Aku mbok anggap buyon. Iya. Tuprok. Iya. Ayo. Kowe malso kowe? Kowe aja nglarake ati. Kowe malso kowe? Iya. Tuprok. Kose satrio maju perang tak sawang menang li gelut kok mulih nangis ki ngopo? Sakit hati kula man. Lara mergane kula ngantem Antasena bola-bali. Terus kula ken males. Antasena aja mencicil mripat wayu malso. Aku wong tuamu. Lah ora diwales kok menangis. Pancen boten males ning enten iki, Mang. Kula kaya males niku terus malah ngenten iki. Iya. Iya. Saleh cangkeme ngenten iki. Terus iki tuprok ngenten. Niku bola bali. Sepisan kula boten napa-napa, saya kula rasake saya lara teng ati, Mang. Kula nangis. Ya ampun. Sing sabar ya, Ngger. Sabar pripun, Man? Antasena kok ngerti iki sing nyeritani sapa ya? Kok sing nyeritani sapa sih pripun? Mula kowe tak kandhani Antasena ngono kuwi kok lara atimu. Kowe nek tak omongi aja nesu ya. Mboten. Antasena kuwi ngece nek kowe anak jaran ngene. Man, ana wong kok tak jotos lho iki mengki. Sampeyan kok iso omong kaya ngono nek kula anak jaran. Ibu kula niku widodari. Lah iya ning wujude jaran. Ora usah kuwatir kowe dingonokne lara ati, wis kebacut lahir tampanen kanthi ikhlas. Jare Betari Wilutama. Wilutama nalika dadi jaran. Loh, ora loh iki tenan. Dadi kula niku metu saka weteng jaran to. Lah iya wis aja kuwatir dilongkas kowe doyan suket ngono. Kok doyan suket ora. Nyatane ngono kok. Wah, jan sak ngisor ing dilamakan. Jarene pendhita monyor-monyor kok ming ngepek jaran terus anak-anak swatama. Man, piye? Napa iki niku dereng enten wong napa? Ya ana ning bapakmu ki ndridise ora jamak kok. Nakale pol. Mula aku duwe wedhus tak kandangke terus. Ndak patutan karo bapakmu. Wah, penyakit. Jarene aja to anak widodari kok jebul ming wujute jaran Widirabi. Rembugan apa iki? Bahas apa? Mboten kok. Mboten dipadake kula ora krungu apa pripun? Dipadake kula ora krungu, heeh. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Angge wong tuwa nek bocah teneh ngentek-entekke kempongan. Ngerti sampeyan niku ngerti nek niku wadi kula kok mangkandake teng Asatama. Seneng ati sampeyan, bungah. Bombong atine, heeh, iya. Dek Pate, ketoke kanca ning mungsuh sampeyan keparat ora. Antasena. Kowe aja ngece karo Asatama. Kuwi wadine Begawan Durna. Ayo nek pancen kowe satriya pengpengan, adhep ana Begawan Durna, ora bakal tak tinggal loncat. Tiban Kiai Cunda Manik ora jebol weteng aja tuntang Begawan Durna. Tuprok. Kono guyu kono. Seneng, puas.
penyakit ora. Gumen kula. Gumen apa? Antasena niku lahir lak wingi to. Nggih. Kok iso ngerti ngaten lho. Hah, mbah kok ya iso ngerti to ya, kok wadiku tekan tindi. Ayo kowe aja mentuprak-tuprak. Ayo, adem ana Begawan Duna ora bakal tak tinggal loncat ke parat kowe. Iya. Iya. Tuprak. Nikah, ngece nikah. Ya men. Sampean kok rewel wae. Mandeka, adep ana Begawan Duna. Oh, ora minggat tinjomo. Kayangan control di muka mati dening aku kowe, Antasena. Tuprak. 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 Wih, ya ini po ngejak balapan jaran. Gumun nih kulang. Antasena gak ya ngerti ki ya sing ngandani sapa ta ya. Bocah wingi sore kok ya hafal ngono lho. Iya. Oh, patih ki nek cangkeme perot. Nek ngece sak geleme dhewe. Perot. Sing ngece mriko kok sampeyan nyandak kula. Perot yo men, niki kaya betet. Ning nara perot, ning nara betet. Perot, betet. Perot, tuprok-tuprok betet. Perot. Tuprok-tuprok betet. Tuprok-tuprok. Tuprok-tuprok. Sengkune cangkeme perot. Perot yo men, ning nara betet. Perot, betet. Perot, betet. Ratet. Ratet. Aduh. Wah, malah kleru dhewe aku. Antasena. Oh, ora minggat pisangkete ora minggat. Tiban Begawan Betet. Waduh. Wah, wis nek ora raup. Kleru-kleru iki. Syukur kowe kandhane ora dur. Nun. Rene le. Kena apa, Man? Perang. Mungsuhe Antasena. Wah, kelas berat nih. Maju. Nek iso ngalahke Antasena, kowe entuk bebungah sing sak murwate Dursasana. Wah. Nggih. Mang minggir. Wah, Antasena candhak. Wah, jencang jenggot kronca. Halo. Dan cah gendeng anak Werkudara Antasena Pakde Dursasana ya mrene are ngopo Pakde ngelabrak dapurmu kuwi nya lho cah kendeli ngene iki nya gon sirah wae nya nek wani gon buri antemen nya Bela, kok sirah dulungke? Kowe rene joget, alu babu, tak antem pisan mudar isin. Sing dadi nyatane nyo. Tiwas joget kalah rak wirang. Ayo, lah iya nyo. Nggon dodo wae nyo. Mburi wae piye nyo. Ora bakal tak tinggal loncat. Yo kendel tenan kowe. Lah demit. Ayo arep ngopo? Ayo aku wong tuwa kalah kendel isin le. Are ngopo nyo? Bangane aku wong tuwa ndisiki cah enom sing enom tak merdekake ndisiki ana nyo. Nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Lho kok gelis ki piye? Ya men gelis. Nyo kaya aku iki nyo. Wedi marep mungkur nyo. Lho iki mat-matan dodo wae nyo.
Ayo guys nyo, nyo, lu ngono. Ayo, iki yang ngono, ayo, nyo, ayo. Buri wa, nyo, ayo. Dada ma, sidik wanya, nyo, ayo. Kaya aku iki, nyo. Ayo, nyo. Oh, isi, ayo. Tenang wa, ayo, bareng apa. Buri wa piye, nyo. Buri yang buri, nyo. Santai, bung. Pokoknya anggere ungkur-ungkuran ini, woy, dada, yo. Ngantem ya modar tenan aku. Ngene de, piye? Bangane kokean polah. Ayo. Saiki jandon wong loro, Pak D karo anake atos ndi? Iya. Sopo sing ngantem sik, sopo sing kuat kuwi sing menang. Sopo sing mati kuwi sing kalah. Iya. Yo, ping pira? Manut. Ping pindho ping telu, ping telu. Manut. Ping pindho ya. Yo. Nyo aku sik. Sak seru-serumu. Sak banter-bantere Pak D. Yo. Wah, cah kendel tenan iki. Aduh, aku kok teratapan iki. Ayo, gek wis wektune ngoyak, nyo. Oh, pecah siramu sing banter. Yo, amutar kowe. Pisan gas. Lho. Kose kuwi tak antem krasa ora? Krasa. Ning aku kuat ngampet, nyo. Yo, pisan gas gelethak kowe. Ayo, nyo. Gelethak kalah. Iya. Mutar kan. Piye? Ora apa-apa. Nih, gentenanku sikik to, wajan. Susu-susu ora. Lho, jatahe rak gentenan to. Iya, iya. Nyo. Halo. Modar iki. Aduh. Yo, siap yo. Yo. Wingi mongko bar tak nggo ngantem sirah kebo iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi jenenge ngedonke mungsuh ngono kuwi. Ora entuk kaya ngene wegah aku. Ora entuk omong langsung bres ngono. Yo, yo. Siap, siap. Semelah. Lho, kuwi ndonga barang. Aming donga iki kok kabeh apa tumindak wong Jawa iki kudu nganggo semelah. Oh iya. Yo, siap ya, Dik. Heeh. Wah! Wah, rame iki, rame wae. Yo, kusike to wajan. Pindho-pindho e. Yo, yo, ayo. Tari. Siap ya, Dik. Wah! Wah, nek ngene iki jenenge adu atos tenan. Lah iya ora saking jempalik. Ngene iki wae wis gleleng kok, nyo. Wah, edan. Pira iki pindho, tetep pindho apa dundaki? Rasa. Pindho wae. Oh, dundaki gelas entek sangune kaya. Dene mutar. Oh. Wah. Sangas. Wah. Yo, waduh. Hati-hati ya, Pak Ding. Nganti tak bres ngono wis siap tenan. Yo. Toto-toto. Gek wis lan jeblok wetenge. Wah. Yo, pisan gas. Yo, aduh. Si. Aduh. Yo. Wah, yo nyawa. Wong ngene iki mbok ngentekke 3 jam ora kesel. Lah iya. Yo. Kok saya lirih. Buyer. Wis ora apa-apa nyawa. Eh. Yong. Oh, ha ha. Halo apa, halo apa, halo apa. San kali yo, halo apa, halo apa, halo. Wah. Ora endi mau wonge. Oh, iki wah loro pisan Antasena wis loro. Yo, nyo. Oh, mutar.
modal yo. Wah edan. Aduh. Wah. Kowe ping telu kowe nyok. Isih krasa, krasa wae. Aduh, bales pisan. Wis stop. Ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih. Opior uteke ae tenan. Aduh. Ulo, yang abioso. Kula nyuwun pangapunten yang kok rawuh wonten mriki yang. Dur, iki makmu cilik sengkuni ya. Yang abioso. Mule. Waduh, bocah kawe wah pikire. Tantem Yantosena sak kayang-kayang. Lho, waduh, Paman Pandu. Pandu Pramuka apa? Ah, Dursasana, sadar. Iki Begawan Durna, iki Pendhita Sukalima. Pandu sapa? Aduh, Paman. Merdeka. Pripun nika? Dinapake Dik Pati? Diantemi Antasena. Nganti kaya ngoten nika ora eling Purwodusina, Dur. Wah, janika nek mboten dipresake ngrekasa. Ah, nggugu karepe dhewe terus Kurawa. Pun telas Kakang Wremban. Mamiyir, mamiyir. Antasena. Kowe wani karo Begawan Durna, wani karo Warsata Kurawa, mbelani karo adimu Wisanggeni. Apa dikira aku wedi karo kowe? Ah, kowe ora minggat karo wani Begawan Durna tak tlorong tunda manik ora jebol wetengmu tak gurani keparat kowe. Kowe pancen wong lanang sing kendel tenan Antasena. Nom-noman ora ana sing kaya kowe. Ing ngatasé aku ngliga Kiai Cundhamanik iki tamake gunung jugruk segara asat. Lah kok dadi kowe wani metoke Kiai Cundhamanik? Oh, lah serep nyawamu. Mbah. Sampeyan iki tak takoni pendhita apa udu to? Loh, aku pendhita. Pendhita kok isih seneng nyangking pusaka, tegese nggonmu gayuh katentreman, gayuh karukunan kuwi ora lahir batin. Nek wis nempeng dadi pendhita kuwi aja nggawa pusaka. Kudu ninggalke ngereh kadonyanmu. Nyelehke kaprajuritanmu, nyelehke kasatrianmu. Kowe satriya iki rak isih nom biyen jenenge Kumbayana. Sawise mendhita aja duwe watak kaya ngono kuwi ndak tetel kabrahmananmu. Mergo kowe bebeda karo para Sata Kurawa. Kurawa bubar sasaran ora karu-karuan. Ayo nek pancen kowe iso nibani iki, iso nampani Kyai Cundhamanik aku meguru karo kowe. Nek pancen sampean ngejak perang karo aku, nek pendhita iki nek perang ora nganggo gaman. Loh, nganggo apa? Ayo, pinter-pinteran. Loh. Weh, lah nek cara aku isin, nek cara aku ngatasi pendhita kok ditantang karo bocah enom. Wah, yen ngono kowe nantang karo Begawan Durna. Ya, ya. Pusaka tak simpen. Antasena? Piye? Totoane apa? Nek pinter sampean, aku bali karo Wisanggeni. Ora arep njaluk negara Ngastina. Nek pinter Antasena, kowe sak ratumu lunga. Nek ora lunga tak jotosi. Pripun Dik Pati? Ngati-ati lho, Kang. Niku sing ditotohke wong akeh. Nek nganti sampean ora pinter, sampean ora iso, oh, nyilakani.
Ayo, arep ngopo? Nek pancen kowe iso batang cangkrimane Begawan Durna, aku gelem lunga saka negara Ngastina. Janji? Janji. Nek bener aja minger, nek kepengko aja menggo. Sago? Sago. Apa sing arep tok batangke? Padange ngungkuli srengenge, akeh ngungkuli suket, petenge ngungkuli wengi. Kuwi apa? Ayo, ngodar kowe. Ora iso kowe, ora iso. Kowe cah enom paling-paling ming Pak Buletus. Nek ora aku ya ming leklu, telek ning alu, ha ta. Iki ngelmu lembut, iki ngelmu sing rungsit lan rumpil. Nek kepengko aja menggo, nek bener ora minger ya, Mbah. Ora. Ora minger aku, ora direting. Padange ngungkuli Surya kuwi padange wong ketekan penjangkane. Kuwi padange ngungkuli Surya mergo digayuh rina pantaraning wengi wekasan kasembadan kuwi padange atine menungso sasat ngungkuli Sang Hyang Bathara Surya. Bener apa salah? Piye, Kang? Bener apa salah? Bener e. Ya bener ya ora apa-apa diakoni. Ya ha ha. Akeh ngungkuli suket modar. Wis saiki iki ra iso kowe akeh ngungkuli suket apa? Ha? Jenggot salah. Rambut salah. Ayo apa kowe? Akeh ngungkuli suket kuwi akeh penemune menungso. Menungso kuwi nek gelem ngulir budi ngasah kadewasan nek wis metu penemune brol akeh ngungkuli suket. Kuwi sak ngertiku lho. Bener apa salah? Pripun, Kakang? Bener meneh, Dik. Mengkari siji lho, Kang. Mengkari siji nek nganti bener sampean ngelungake wong Ngastina. Petenge ngungkuli wengi. Petenge ngungkuli wengi kuwi petenge wong kang ora ketekan penjangkane. Nadyan wis digayuh kaya ngopo, nek ora tekan penjangkane, petenge ati ngungkuli wengi. Cocok apa ora? Iya, iya. Ning durung rampung. Iya, karepmu. Ora mung aku sing ngameni batangan. Kowe mbatango, kowe gawe cangkriman. Nek iso pinter tenan. Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Apa tegese? Aduh. Saman ngerti de, Pak? Napa? Nur saka dhuwur. Nggih. Jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Niku napa de, Pak? Waduh. Sajake miturut kata-katane kok sajake angel. Isora, ra iso minggat. Ning nek iso jawaben. Jujur, aku rung tau nemu tembung kaya ngono kuwi. Eh, Gage, nek pancen aku njaluk ngerti karo kowe, apa tegese nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati? Pendhita goblok. Nur saka dhuwur kuwi ana kenur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa kuwi menungso ngerah nyawane iwak. Dadi kuwi batangane wong mancing. Bajigur iki. Dek. Kok mung dientuke wong mancing. Kata-katane iki apik banget e. Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa kuwi mung wong mancing. Wah, asem iki. Pripun? Nah, sampean niku pendhita kurang pengalaman kok. Jawi. Sirna dalaning pati apa tegese? Ayo pancen jabarno sirna. Gang sire kena lenge cuntel, lho to. Heeh. Eh saiki sing terakhir. Nek iso mbatang cangkrimamu kowe minggat. Iki apa? Wah, asta cembala. Asta apa? Asta tangan cembala driji. Nek digegem ngene iki tibane nanti sakaremu yo tamparana. Wah. Isin pendhita pengpengan kok ming kalah karo wong mancing. Ming kalah karo wong golek gangsir. Asem tenan Antasena iki jan pinter gawe ukara ngrakit tata basa nganti wong tuwa kaya kula mboten ngerti. Sing keri dhewe niki mau jan nyenengke. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji. Nek digegem tibane nanti sakarepmu dayang. Ming dingonokne kok sepele lho coba. Nggih, kula kok ya ora ngerti ya. Lah iya.
Niki napa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji tibane sakarepmu. Dah. Saman kok kaya bola bali to. Iki apa? Cokor kirik. Hus. Asta cembala. Emoh kaya cokor kirik kok. Ah, gugu karepe dhewe Dek Patih. Mang semingkir, mang semingkir. Kula kok ya manut to. Pusaka Kiai Cundhuk Manik kula sarungke. Antasena ora minggat, wis ora ana rembug sing apik-apik. Kowe kudu tekan ing pati nggar Cah Bagus Antasena. Wes lapor komandan. Piye Kang? Sing maju Durna. Loh, begawan Durna wis maju. Wis. Gawa pusaka wae ora. Gawa pusaka Cundha Manik tak jajale. Cundha Manik iso ngalahke Gada Inten apa ora, Kakang Antasena? Nih, aja sembrono lho. Kuwi pusakane kadewatane ora peduli, minggir lak trajange dhewe. Walau gembor monyor-monyor duk neng jungkul wana dadi ala salah sati wana. Oh, wisang geni. Kowe nggawa pusaka murupmu biar kaya ngono. Paringane wong pikulun padha weneng. Naika lelakon biyen aku tau dinuta dening para Pandhawa suwane negara Ngastina. Aku banjur gugat eneng kayewangan pinaringan pusaka jenenge Gada Inten. Ayo, nek Eyang Durna arep kepengin ngerti kaampuhaning Gada Inten, pusaka mu Kiai Cundha Manik didu karo Gada Inten kira-kira menang sing endi? Ah, lole lole ora salah lole lole. Kowe apa aku sing tekaning bat aja mati aku. Ah. Durna mlajar-mlajar. Oh, ketiwasan, Ger. Ketiwasan, Ger. Nuwun pangapunten tadah wadana ingkang kathah. Wonten menapa? Sekawet kula saged nimbang kidhidhanipun Antasena kaliyan pun wisanggeni kula bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Wekasane ingkang Bapak ing suka lima majeng wonten ing pabaratan. Ngliga Kiai Cundha Manik. Ah, jebul wisanggeni sampun serep pusaka. Ngasta wujuding gada ingkang murupmu biar mawa cahya naminipun Gada Inten. Nger Kurawa sami pados papan pendelikan. Lajeng keparengipun. Monggo mlajar mawon Nger mlajar nilar negari Ngastina. Mlajar dhateng pundi? Sampeyan wong tuwa kakehan gunung tanpa guna, wau saguh mundur ke wisanggeni. Ning jebul omongan sampeyan ming kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sowan wonten ing dandang mangore wonten setan gata lumayan Nger kula dherekaken nyuwun pengayoman Pandya Betari Durga Nger. Wa Duryudana mlayu Kang. Amesine wong kowe nggawa pusaka murupmu biar kaya ngono kok Kurawae do bubar ora karo-karuan golek papan pendelikan. Terus
aku njaluk karo kowe yo nyambut gawe pisan kas. Kaya aku mesti nyambut gawe. Njaluk apa nih? Aku pengen kowe nyekel patih Sengkuni. Sengkuni? Iya. Digone ngarep aku kene. Sengkuni Melayu, kowe ambles bumi rak banter to le Melayu. Ambles bumi Sengkuni cegat dalan dicekel gawe ning ngarep aku. Karmu. Wis to, mangkat to. Karmu ki ngopo? Wis to, kowe ki dikongkon canom gelem apa ora? Wah kuwalik kowe ki le omong. Nek kudune sing ngongkon ki cah gerang kaya aku ki sing luwih tuwa kok kowe cah nom kongkon. Wis to. Iki sing dadi ketua sapa? Kowe. Lah, kowe ora anak buah to? Heeh. Mangkat. Walah setan ki. Mangkat. Mangkat saiki ambles bumi gek cepet. Yo. Ngestina kumplang ngestina bedah saka tangane bocah loro sing pancen digdaya pengpengan anak Prabu ngestina Melayu karo kakang Perembang Durna monggo aku ditinggal nek ora Melayu kecandak cah loro kae ngrekoso urip kuwe ane ora mlen arne ndi mbah arep mlaku-mlaku ben jantunge sehat kok gembrobyos ayay Angger Antasena hooh kok teng riki dikongkon wis anggere nyekel kowe kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pangaksami kula nyuwun gesang kalian Raden Wisanggeni badhe dipun menapakaken mbuh Wisanggeni wis gawa peso mingis-mingis. Kongkon karo aku ngene iki, Kakang Antasena, aku butuh patih Sengkuni. Oyaken ambles bumi, Sengkuni cekelen bonto tangane krincung sikile karo gawa peso. Putih kaya bar di asah. Arto kapake to ni, wis engko manut aku, Wisanggeni muni ngono. Matek tenan. Mutar tenan aku kula nyuwun pangapunten wis engko Purbawasa ning tangane Wisanggeni kowe tak go saiki Mbah mboten mboten tak go saiki rasa kuwatir sah nangis. Kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang, Ger. Ni. Mbok pesone iki ra dingonokne kuwi. Kuwi senengane kuwi wis landhep rasah tok sah terus. Mate tenan aku. Kula nyuwun gesang. Engko nek ispate Sengkuni iki ora ngerti, ora ngono kuwi to ni. Kowe lah. Gawa peso loro, lho kok catut barang kertok gue ngopo? Kok gue drei barang? Aduh. Nek nyuplek meripat kira sang gue drei. Nganggo peso we keno. Mate tenan ayo. Eyang mate? Eyang mate? Mbok madep rene. Entar tenan ger kula. Madep mereka terus didrei meripatnya. Wong ora Kakang Antasena tok kapake to kuwi. Tak wedeni. Iki lho raine pucet. Kula tak pipis nggih. Ora usah. Wong tuwa kok weden kok nganti kepoyoh ora. Mbak madep rono nggih wis. Ngapusi. Ora nggawa apa-apa kok gila. Yang mate,
wonten dawuh nggih. Ora usah percaya karo cah kocelok kuwi. Kuwi iki cah edan, kuwi cah kurang saon. Senengane beda karo wong tuwa. Wes kono manut karo wong kurang sak meter kuwi. Anggepe ora karo kakangne kok ngocelok-ngocloke. Kondange akeh padha nyebutake Ngestina kuwi duwe pusaka. Wujude gajah. Ya ta? Inggih. Jenenge Kyai Antisura. Kyai Antisura kuwi gajah pusaka, mergo Kyai Antisura kuwi ngerti sapa ingkang bakal duwe kewajiban lungo dampar ke Prabon Ngestina. Lan Kyai Antisura kuwi sing ngerti sapa sing kedunungan Wahyu Ratu. Leres. Ayahku digawa ning Wantilan. Aku tak ngadep Kyai Antisura nek pancen wis anggen iki kedunungan Wahyu Ratu mesti aku bakal lenggahke ning dampar. Nanging yen aku ora kedunungan Wahyu Ratu, aku trimo apa ora sida dadi ratu nang Ngestina ora apa-apa. Tak golek negara liyane. Monggo nggih, kula dherekaken. Tandya pala Pandhawa mbiyok gumulung mangung sireng soto Kurawa kambang nggih sroga tete merut layut sagung pro Ratu Bung Eyang Pate wonten dawuh nggih. Apa iki ngaran Kyai Antisura? Inggih menika gajah pusaka Ngastina. Ingkang nami Kyai Antisura kula semanggaken jeneng andika anggir. Kyai Antisura. Aku ingkang sowan ngersani Kyai Antisura. Atmat janing satra ing Madukara, aku satru ndrep slegeni Bambang Wisanggeni. Marata coba saiki sawangen. Sawangen kanthi neta permana jati Wisanggeni kuwi pantes apa ora lenggah dampar ke Prabon Ngestina. Yen pancen Wisanggeni kuwi pantes sarta kedunungan Wahyu ning Nalindra, aku junjungan lenggahno dampar. Nanging yen ora ya wis, aku trima mopo. Trima mopo ora sida dadi ratu ora dadi ngopo Kyai Antisura. Puto Pandra tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Amung kendelan kemawon Kyai Antisura nalika semanten kaya ora melu pengendikaning nengge Bambang Wisanggeni. Nolyo kraos sing batos risang Wisanggeni bilih datan kedulungan Wahyu ning ratu. Mila sigra dawuh kalian ingkang raka nenggih Raden Antasena mangata mados maraning griya. Kakang Antasena, piye? Suwe nggonku ngenteni marang polahe gajah Kyai Antisura nanging tinemune lah kok ora mbadal saka Wantilan, ora njunjung karo aku. Lah tegese nek ngono kowe iku ora duwe
kulung wahyu ning ratu lan ora iso lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ya, aku ora apa-apa, Kang. Aku nrimo. Ning nggonku duwe pinginan dadi ratu ora mung tekan semene karemu. Siwa Duryudana, Begawan Durna kae mlayu tekan ngendi? Nek tekan negara, negarane tak bedah. Nek tekan kayangan, kayangane tak bedah. Wah, kuwi saya edan. Ayo melu aku, Kang. Wah, la edan tenan iki, Dan. Oh,
Sang morbeng rat ong ong neng sahanane kanang sihing tase mawe buka sawekuk sa ku maring telah hin jiwang kanang mamuju ing ngrijeng nayake ngret Ong tetian kala ludra Mas Patik Raja Dewaku Jaramaya. Wonten dawuh menapa Pandya Betari? Batobat. Ora kaya penggalih ulun wektu dina iki. Pirang-pirang dina rasaku kaya ora krasa kepenak. Merga dibebeda dening wujuding pasumpenan ingkang gawe kodeng penggalih ulun Jaramaya. Nuwun sewu. Panjenengan menika jejering dewa, panjenengan menika jejering jawata.
nanging sabab menopo teko penggali paduka Pandya Pecari namung dipun bebeda dateng wujudipun pasumpenan. Ingkang sejatine kepengin nyipantake marang impen ingkang dak lakoni. Nanging sabab apa Jaramaya ndak lali-lali ora bisa lali ndak lali pur saya katon. Tobat, tobat. Monggo petunging para sepuh jaring para pinter. Impen sing tak lakoni kuwi ora becik maknane nggir Jaramaya. Nadyan to kados mekaten sampun sanget-sanget anggen paduka pitados kalian pasumpenan. Saking pamrayogi kula anggen paduka tansah ngulataken dhateng mubah musik ing para jim setan berkasaan menika dados kawula jengandika Pandya Pecari menika langkung wigatos tinimbang paduka menggaliaken babakan pasumpenan Pandya Pecari ing mesine kaya mengkono. Nanging ya to upama tak ilang aku ora bisa ilang saka telenging ati Jaramaya, lelakon iki bakal tak dadaki jer. Lelakon mono adile mung kudu dilakoni. Ala becik bener luput bungah susah. Bejo cilaka mung bakal tumanduk marang Pandya Pecari Durga. Mesthi bakal tak adepi kanthi dadak rasane ngatiku Jaramaya. Rekat lampahe ngrototan Pandhara prapteng sukune ngarga eram kang tumengal bung dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kelas arupa jaring Begawan Durna miwah nata agung ing astra Prabu Duryudana akarya kagiyat penggalih sang Pandya Pecari Durga. Durnaena panalingane lolo majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda Sodes likur dina patobat-obat gawe kaget. Penggali ulun iki kaya Begawan Durna lawan Putu Prabu Ngastina ingkang sowan ana ing dandang mangure ya ing Krendayana. Oh, kula Ibu Pecari, kula ingkang abdi antar ngersa paduka Pandya Pecari Durga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadha watana kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Pandya Pecari. Begawan Durna tak tampa. Kanjeng Yang Bukulun kula aturaken sembah mahabakti kula kunjuk. Duryudana ndak tampa ora liwat pangestu tampanana ya kulum. Kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan. Begawan Durna eneng apa lah kok kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik. Mara matur marang aku ya Begawan Durna. Oh, ketiwasan Pandya Pecari, ketiwasan. Negari Ngastina dinten sak mangke menika bedah. Negari Ngastina dinten sak mangke menika bedah sampun dados kukupanipun mengsah. Lirik kaya ngopo dene kowe matur kaya mengkono. Oh, ngaturaken ketiwasan. Nalika semanten anak Prabu Duryudana menika nampi nawala saking Wisanggeni kan pun Antasena. Anggenipun badhe nyuwun ngampil Negari Ngastina sak kukupanipun. Nanging awet anak Prabu Duryudana anggenipun kukuh, anggenipun boten badhe maring ngampil wujuding pusaka Negari Ngastina. Wekasan Wisanggeni ngamuk punggung wonten Negari Ngastina. Pandya Pecari
wisang gening amok punggung Mekasan negari yang sini bedah lan kula kepelajar wonten yang beriki bilang yang saking menikah kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng sepados negari yang sini wangsul saking pangwausipun anak Prabu Duryudana Pandya Pecari kagiat risang kapirang urinang kul kinampit kempit dosang reknaning bawono oh batobat orang ono jur karepe wisanggen karo Antasena kuwi kepiye coba ing atase akeh negara-negara lah kok jebul sing dituju negara Ngastina Begawan Durna apa dene Duryudana aja kuwatir. Aja kuwatir dina iki aku bakal sak biantu marang kowe sak kloron. Mara kowe padha semingkira saka papan kene Jaramaya wonten dawuh. Ketapno Parwadya bolos gelar papan. Mbok menawa wis anggene Antasena tumuju wonten ing dandang mangore mbujung kan playune si Duryudana. Aja wedi kangelan gawenen patine bocah loro kuwi dadi manganing para baju barat Yongger Jaramaya. Prastawa dawuh paduka parang sumir saking pasuwanan nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Yo polo saweko om pasur tambur miang suling pepanden talutak miwa pandiro kakondo mawarno warno bindo colo triana sri kawuryan Om
Gusti Perjineman Toro Joromoyo kula cemadung dawu. Ing abdi pun tumanggungan. Ya Gusti kula cemadung dawu. Ih Gusti kula cemadung dawu. La taala. Gusti kula cemadung dawu. Gusti nodon kula cemadung dawuh pripun kabare? Anggen sampeyan medal jawi ngawis sanggone kurasa wadya bala saking Dandang Mangure kemarang kula ikut mendengarkan. Oh la taala. Para wadya bala Dandang Mangure, para wadya bala jin setan berkasaan lan kabeh para wadya bala sukma sangsaran. Waktu dina iki ngemban dawuh timbalan ing Pandya Bethari Durga kuwe kinen tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Sabab Dandang Mangure kerawan ratu Ngastina apa dene Begawan Durna ingkang nyuwun sabiyantu. Awit bokal gawene Wisanggeni lan Antasena nggone ngamuk punggung ana negara Ngastina wekasan Ngastina bedah. Mbok menawa Wisanggeni lan Antasena tekan papan kene aja dikangelan kowe wis diparingi kamardikan. Wisanggeni kena untuk tadah karo mangsa Antasena kena dadi panganing para berkasaan. Walah dalah. Menawi ngaten pangkatipun Wirawadya Bala Benjang menapa? Menawi ngaten pangkatipun Wirawadya Bala Benjang menapa? Ora ketang sambung obor. Cala lintang mangkato dina iki nok-nok ngestaken dawuh para madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe bocah tumenggungan. Oh,
Mangkahang kro sesumbar lindu bumi ku maludo kuntur ketup lumembak menyukang ku mambang kakang Antasena piye ora lidok ujare wong daplok Begawan Durna karo Siwa Duryudana kuwi yen kepepet utawa kepentok ing perkara mlayune mesti ora ana liya kejaba amung ana ing dandang mangure. Ya ning wana Krendayana. Lah iya. Terus aku wis tau kandha karo kowe to, Kang. Ngendi sing mitulungi karo Duryudana kuwi negarane tak bedah. Yen kayangan kayangane ya tak bedah. Ni apa? Nek kowe mbedah kayangan kuwi apa ora wedi karo welaking dewa. Kowe iki mung titah swantah. Kowe karo aku iki menungso. Kok kowe arep mbedah karo kayangan? Ora peduli. Nek kowe wedi ora sa melu-melu, nek kowe wani, ayo. Dombanono adimu lanang wis anggeni. Ana tetembungane wong tuwa nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Yo. Aku ora arep wedi. Terus karepmu Arantak-arantak laku ning para wadyabala ora panglinge wadyabala saka dandang mangore ya Krendayana. Iya. Mongko kowe ngerti daya kekuwataning gada inten? Wah, ayo ngerti. Kuwi ning kuwi pusakamu sesuk mbok gunake mangsa kala arep tumapak perang gedhe Bratayuda. Iya. Terus arep tak gunake saiki, Kang? Wah, kowe iki jan kewanen. Nek nganti nyalai karo keparenging dewa monggo kowe didukani karo para dewa ora sandatak kowe wedi daya kekuatane gada inten iki arep tak gunake carane mung daya kekuatane wae tak uncalke ana ing ngareping para berkasaan sing padha tumuju ning papan kene kene ora padha mlayu ora padha kobong dening kekuatane gada inten aku meguru terus mengko yen Betari Durga sing maju tak papakne apa kira-kira saguh nampani gada inten wela nekat tenan saiki wis to meneng kok terus kok nek Betari Durga lunga saka kayangan lah kayangane tak nggo kratonku wo lah cah edan njur kowe arep dadi diwaning panggoda pangrencana napa piye ora kang ning nek kratone Betari Durga kuwi dadi papan dunungku tegese donya iki bakal tentrem merga ora ana bangsaning jin berkasaan ingkang karem godha marang jalma manungsa ning pakartimu mau mesti luput diluputke dening para dewa nek arep luput karo Wisanggeni dewane kon tekan ngarepanku mengko tak wangsulane pitakone. Wah, jan bocah nek katenan wis to. Tak uncale gada inten ben bubar para berkasaan kae. Yo sing ati-ati ne. Iya, Kang. Thank you.
tobat, tobat. Ora pati nduga mono. Jara mlono sak wadya balane keplayu biyo biyo diyak wujuding praora. Ingkang mawa hawa panas iso nglebur sanggane para berkasaan, mbah tobat, tobat. Wis anggeni kowe njaluk mati cara piye to wis anggeni? Bayi wingi sore kok mulai ngedapi-dapi Pandya Betari Durga. Iya dasar para nyata, ayo kowe bali negara Ngastina balekno, ora butuh karo negara Ngastina. Yen Ratu Ngastina kepengin ngukup negarane kae wis tak tinggal komplang, ora ana wong siji-sijo sing mapan ning negara Ngastina. Batobat-batobat lah kok gak dadi kowe ketekan kene, wis dadi upataning Wisanggeni. Sapa sing mbelani karo Ratu Ngastina? Yen kuwi Nalendra negarane tak bedah, yen kuwi dewa kayangane bakal tak nggo papan dunung. Piye? Yen kono kuwi ngame-ame karo papan dununge Bathara Durga. Batobat, Bapak. Jeleh urip. Kowe wis jeleh nyawang glaring jagat esmeng rembulan. Kowe njaluk mati cara piye? Diban godho inten ajur awak. Waduh, batobat, Bapak. Krungu tembunge wae wis mengkiri gitoku batobat. Ing ngatasé Wisanggeni lah kok nggunakake wujuding pusaka. Mongko durung titi wancine Wang Pikulon maneh moyo kula nyuwun pengadilan ni Wang Pikulon. Dandang mangore bedah, Ngastina bedah. Orang bengi kok ngleleng men to. Lho, wis ditulis to, Sang Wisanggeni. Iya ra? Dadi iki aku kudu dadi lakon bengi iki sesuk nek ana job meneh. Us. Kuwi omongane sak penake dhewe. Genti nganggo Sang Antasena ning ketoke kok ora wangun nganggo Sang Antasena iki ketoke ora pas. Wong satriyane kaya kowe dlogak-dlogok mongko nuwun sewu rada kocluk. Mbaya semen kocluk ni waton urip. Ning nek ora tak bantu ya ora bakal kelakon tekan semene. Wis gar piye? Seksenana jagat saisine aku madeg Nalendra ana ing Wana Krendayana, Kang. Lho. Wana Krendayana ki kene iki arep tak dadekke negaramu. Iya. Malah sisan gawe yen aku dadi ratu ning Dandang Mangure kene. Pandya Bathara Durga ora bakal wani bali marang kene tegese kabeh kawulane bubar. Kabeh kawulane pendereke padha lunga dhewe-dhewe golek papan pendelikan. Kang mangkono ora ana kang bakal ganggu gawe ngrubeda ati ning menungsa supaya tumindak ala. Wah. Ning ketok iki lelakonmu sing kene iki nerak pacak nerajang perbatang nerajang angger. Gue nek nganti kepireng para dewa, dewane do tekan kene, aku sing wangsulan. Oh iya. Wis butuhe kowe manut karo aku. Iya. Saiki aku ratune kowe patihe. Moh. Patih kok ora iso basa, ora iso ndodhok. Wis tok manut to, ratu karo patihe padha kembar ngono kuwi lho. Moh, aku tak dadi penderekmu wae. Wis rasah nganggo patih, terus aku tak ganti sandangan ya, Kang. Mengko ndak diketarani yen aku kuwi Wisanggeni nek ganti sandangan rak aku iso madeg Nalendra nganggo genti utawa nganggo jeneng liyane. Oh iya, iya. Jan rada edan kowe iki. Terus arep nganggo sandangan apa wis? Enggak usah nganggo iket wae. Nganggo iket, nganggo sarung, terus nganggo kaos blong. Ratu nganggo kaos blong. Saanane sandangan Dandang Mangure kene arep tak nggo, Kang. Iya, sakarmu ni sing pas sing wangun. Iya, njaluk pangestu ya. Iya.
Wah. Sian. Kaya entuk sandangan sing memper, sing pas tur sing jebles. Wangun ora, Kang? Wangun, wangun. Sip, wis bagus. Iya. Ning iki kuluke rada lobok. Ora apa-apa, ganjel kacu ora beres. Nggon cengel kuwi tok tersepi kacu ora wis kepenak to. Iya, wis tak tersepi tisu. Hooh ning aja basah. Ora. Mundak ting delewer. Iya, Kang. Iya. Terus sing nganggo jeneng sapa? Seksenono jagat saisine aku madeg nalindroning dandang mangure. Jejulukku Prabu Cahya Buwana, ya Prabu Prabadahana, Kang. Yo, sak karepmu tak sekseni iki. Prabu Cahya Buwana Prabadahana. Wah, kabeh nganggo jeneng geni. Iya. Tambahi ya. Apa? Sing ana hubungane karo geni. Prabu sapa? Prabu Rek Jres. Piye? Setuju ora? Prabu kok Rek Jres iki mbrongot raimu kuwi to. Lho, ora rapenak to omongane. Aku iki nek guyon karo aku senengane terus nyelangkrak sak nduring tenggak. Ana ratu kok jenenge Rek Jres. Nggo ngobong kowe iki apa? Ya wis. Prabu Cahya Buwana, Prabu Prabadahana. Iya. Ning iki aku duwe rasa pangrasa kok sajake Bethari Durga munggah ning kayangan. Bethara Guru sakandane kabeh tekan kene nek kira-kira iso ngasorake kridaning Wisanggeni aku gelem lerek keprabon. Ning nek kalah karo Wisanggeni tetep tak suwun dandang mangure dadi papaning Prabu Cahya Buwana ya Prabu Prabadahana. Ya, manut karo kowe. Cah gemblung kejan wis. Aring bawono langgeng Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencang warudayeng, Pak Pong, Bu Bolong ngalica desa sapa sing gawe? Pun api di. Sawetawis mapan wonten ing Kayiwangan, mboten kadi nalika kula lenggah wonten ing Sila Kandha Warubinangun. Katingal tidhem para hapsoro hapsari durandoro anginipun samyo ngabiyantoro ngerso ulun nanging kakang dumadaan boten dangu lakok wonten panas ingin sundul ngawiyak menika mengko perbawa ingin kados pundi kakang menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawa. Alah dalah nuwun sewu di menika pandangon menapa panodi. Sababipun menapa kakang paring dawuh ing mekaten. Lho, adi guru menika tetungguling para Jawata. Samun menika wujuding titah swantah nadyan kutu-kutu walang adoko badhe jinaring wonten pangwaos paduka adi Manikmaya. Nanging sabab menapa namung babagan kayiwangan kemawon maduka lajeng nyuwun pirsa dhateng raka ing sithik pangudal-udal. Kakang Resi, Kakang Narada menika dados setuwangganing para dewa. Dosa menapa ing badhe kula sandhang nadyan jatosipun kula ngertos. Nanging langkung prayogi menawi kula nyuwun priksa dhateng Kakang Narada. Mboten nglangkahi dhateng tata krama lan mboten nerak dhateng unggah-ungguh Kakang. Ah inggih, inggih. Menawi tetelo mekaten di malih-malih apa? Kawuningan. Bilih gara-gara ning Kayiwangan menika dipun sababaken wonten titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya. Wondene titah menika kala wau mboten sanes kejawi namung abdi paduka piyambak ing dandang mangore. Ganeping para Jawata inggih menika Pandya Bathari Durga ingkang mboten dangu malih badhe sowan ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Jatimurti. Rekat lampahing rata. Ong ong prapteng sukuning arga. Ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ing ong
Ndara Dasih mengdani wang pikulo Narada nengge bletek-bletek ing mingkawonten ing Bali Marti Kunda Manik Pandya Benari Durkarna kaget Iwang Pikulon Jatimurti wau. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi ngone om om Durga mlayu-mlayu ning apa kita suwan ngabiyantara ning Bali Martya Kunda Manik suwan ana ngabiyantara ulun. Bato-bato mas, saya bakal patanipun ini ngepti tadah waduh nopo kulun. Iya, Durga ora dadi ngopo ene ngopo. Ketewasan bikulun dinten sak mangke kayiwangan dandang mangore bibrah mboten kanten-kantenan. Apet saking pokal gawinipun ini wayah paduka piyambak ini menikapun wisang geni titah pujang koro ingeng wantun bedah kayiwangan dandang mangore sarto gawe geger sanggane para baju barat bekasan pating slebar mboten kanten-kantenan. Malah kawuningan pukulon dinten sak mangke wis anggeni. Amatrapaken diri pribadinipun lenggah wonten ing dandang mangore. Inggih menika jejuluk Prabu. Prabu Dahana inggih Prabu Cahya Buwana madeg nalintra wonten ing dandang mangore. Pukulon kula nyuwun pengadilan pukulon. Om milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ngakan rodo. Kenapa di? Lako tadi katus mekaten lampani pun wisang geni. Monggo piyambak ipun meniko sampun nitah dados lari ndugal kewarisan kinasi ing poro jawoto kinacek ing sesami. Ewa semanten tasih kepingin sangat lenggah. Minongo dados nalindro. Ah, dalah lah piye to bocah iki kok ora ana sing ngelek iki piye? Durga wonten dawuh. Ulun kalan pulau Jawa itu ingin bakal ngilik ake kalan wisang geni kakang rodo pun api mandap wonten ing Marcapada jumujuk wonten ing negari Ngamarta kulo suwun Pandhawa saged ngemutaken dateng wisang geni menawi poro Pandhawa mboten kedugi ngemutaken malah sak mangke Pandhawa kulo katutaken dusanipun. Ah iki ngestaken dawuh lajeng mangatipun ing roko istri pak dalu dalu bencang menopo mboten ketang sambung obor culo lintang kula tuli tindak dinten mangke kakang iki nyuwun pamit di. I'm sorry.
Karsna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kang kumitiran ing asto aning asto ing ong ong Werkudara Kresna kanggo apa Arjuna kula wonten dawuh tembang rawat-rawat dari tombok bakul sinambiwara ana kaelokan dumadi ning jagat ing atase wujuding kayiwangan lah kok ana ingkang lenggahi wani madeg dadi Nalendra. Wah, aku dhewe ya gumun. Mula Yayi siadi sakloro ndak kanding ing wigati nyatakake marang kahanan mau. Apa kira-kira wang pikulan mandya badhari Durga isih ora kuwagang nrenggalangi wujuding titah. Lah kok elok temen ing atase titah. Ingkang nitahake urip ning Madyapada kuwi para Jawata. Lah kok titah kok iso ngalahke para dewa kuwi gek kaya ngapa wujute? Pun kakang kok pengen nguningani. Ah, berkencang Warudayang Kresna. Kresna ulun ingkang prapta, Nger. Bekti kula kunjuk mungulun ya ulun tampa. Nrada hakeku aku ngaturake sembah. Ya Werkudara ulun tampa. Pukulun lu ngaturaken sembah. Ya panengah Pandhawa Madukara ulun tampa. Wonten menapa pukulun dene Paduka rawuh wonten ing mapan mriki? Nembe kemawon kula badhe bidal jumujuk wonten ing dandang mangurik. Inggih wana Krendayana. Miturut kabar lah kok wonten titah ingkang mantun nundung dateng Pandya Berani Durga. Alah jumbuh kan prapta ulun ning Madyapada sayakti nampa timbalan lelutupan gandengan iwang Pramesti Bathara Guru. Lagi wae Durga tekan kayangan ngandhakake yen to dandang mangure ya pasetren kanggo lumayan dina mengko bedah merga saka pokal gawene ora liya kejobat mojo kita kabeh ya kuwi wis anggene Kresna lho wis anggene pukulun iya wis anggene kowe ta wis anggene ingkang mantun bedah kayiwangan alah pancen bocah ndugal kewarisan. Ulun dhewe ya nganti ora bisa mikir. Lah kok wis anggene kok iso ngalahke Pandhawa Bathara Durga kuwi njur kekuatane apa mara coba. Lajeng pareng pulun kados pundi? Ah, Iwang Jatimurti engke slumarap ana ing Dandang Mangure ya ing Krendayana. Aku kinen ngandhakake bab iki marang para Pandhawa. Mula jeng nganti kesuwen. Ayo, kowe tak kanthi prapta ning Krendayana. Monggo Werkudara Janaka aja keri. Wah, ya Janaka mangkat kok ora bu kula dherekaken kok ora bu. Thank you.
kula-kula nuwun, kula-kula nuwun, kula niki tiyang dusun. Le lo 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 le lo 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 le lo. Kok kaya Ndara Antasena to truk kae to? Heeh. Ha kok ngampingi Nalendra Bu Aguse ora jamak. Semar to iki? Nggih, Den kula Semar. Karo Abimanyu inggih. Kakang Mas kula pun Abimanyu. Kira Gareng Petruk Bagong to? Nggih, Ndara. Nggih, Gus. Nggih, Den. Sampeyan kok lenggah teng mriku? Aku suwita karo ratu iki, Mar. Sinten menika? Prabu Cahya Buwana, ya Prabu Prabadahana. Jenenge nganggo geni kabeh. Heeh. Moga anu ya Pak, menengo aja tok bedhek sithik. Mengko ndak dukani karo dewa. Iki sapa? Nuwun sewu sinuwun. Nami ku lho apa Abimanyu? Abimanyu. Inggih, mekaten. Panjenengan sinten? Yen takon karo aku Nalendra ing Krendayana kene, aku Prabu Cahya Buwana, ya Prabu Prabadahana. Menawi ngaten kabar menika kala wau saestu. Kabar apa? Kabar menawi wonten Nalendra inggal ing mapan wonten ing Kayiwangan Setran Gondolumayit inggih Kayiwangan Krendayana. Ya, pancen mengkono. Menawi mekaten sinuwun. Boten mantra-mantra paduka menika titah sewantah. Kula kinten titah ingkang pinunjuling apapak mrejuling ngakerep. Turta Debya Sekti kalintang jayaning perang. Ketitik panjenengan saged kelampan lenggah wonten ing kayiwanganipun Pandya Bathari Durga. Pandya Bathari Durga ngantos kepelajar saking kayiwangan menawi boten Nalendra pengpengan boten badhe kelampah. Terus menawi dipun keparengaken kula badhe ngenger wonten ing mriki. Malah kepara kebenaran. Aku isih kurang punggawa, isih kurang nayaka. Mula Abimanyu tak tampa nggonmu ngenger mlebu ajroning kraton kono. Inggih ngestaken dawuh menawi ngaten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sampun malih dipun dadosaken nayaka, dipun dadosaken juru panebah pasarian kula mboten badhe selak. Kula nggih ajeng ngewer. Ngenger kok ngewer. Nggih. Pareng mboten? Nayaka iki pantese dadekke apa Antasena? Ayo RT apa dukuh ora wangun. Nderek-nderek. Kula nderek bendahara nggih purun. Humas kula nggih nderek. Ya wis Semar kon mlebu wong tak menehi pangkat nggih matur nuwun. Kula nggih ajeng suwita sinuwun. Iki sapa? Nami kula Gareng, anake Semar sing nomor setunggal. Njaluk pangkat apa? Aku isih kurang punggawa, isih kurang nayaka. Wah, nggih nderek. Metenggung, tumenggung, nggih, tumenggung. Ya, mengko tak paringi pangkat tumenggung. Ya, matur nuwun. Wah, geleleng truk. Sandangane apik. Suwita sinuwun. Iki wonge gagah iki kon ngebaki kolah. Kowe dadi juru pengangsu. Mboten tumenggung. Tumenggunge wis entek. Waduh. Wis ra masalah waton suwita, Gong. Ngati-ati, Gong, iki pangkate wis entek. Kowe ra suwita? Ora. Lho, kancane do suwita kok. Nek ra tumenggung emoh aku. Wis entek. Ah, ora, tetep kudu tumenggung. Kene-kene nyaket kene. Wong kok aneh banget iki. Kowe anake Semar nomor piro? Nomor 4. Lho. Anake Semar ki ming 3 kok. Anu nomor 3. Arep njaluk pangkat apa? Tumenggung. Tumenggung? Heeh. Entuk ora? Lho, ora basa anu, parang boten. Entuk wae, mengko tak pocotke tumenggung sing padha ora nyambut gaene ora apik, mengko diganti kowe. Siap. Wah,
itu menggung Bagong ya ganti jenenge ora Bagong Wagu Tumenggung Selo Seto Menyan wus menyan piye ora wis kono mlebu kono nggih matur nuwun gadah sekul duwe oh nggih ketok nek Tumenggung kok ngelian ya men to wonten lawe ana pepak mburi kono nggih ning ketoke mengkari balung doyan to tenang mawon kula kulina ku kembulan kalih kirek kok santai mawon pun tenang mawon sampean kocap kaca itu dari ngantos pari persami Balwacana Iwang Jatimurti ngirit sanggaring polo Wadya Bala Durandara Durga, kula wonten maring dawuh. Nyata mboya mrucut apa sing dadi atur kita. Ana Nalendra Muda tumaruna. Prabu Cahya Buwana, Prabu Prabadahana. Iki sapa iki? Ulun Bathara Guru. Oh, ladalah layak layak. Durga ora wani ngetok nang ngareping Prabu Prabadahana. Lah kok wadul karo Bathara Guru to? Batobat. Menika Wisanggeni pukulun menika Wisanggeni ya ulun wis nguninga Wisanggeni kita gelem racut kaprabon apa ora lamun kita ora gelem racut kaprabon aja takon dosa ulun mentul kalan jeneng kita ulun mentul kalan jeneng kita kita bakal ulun sote nang Kawacandra dimuka kosek to kowe arep nglerehke keprabaning Prabu Prabadahana apa kira-kira kowe iso ngguli kadek dayaning Wisanggeni ulun diwaning para dewa ora bakal kalah kalan Wisanggeni kita gelem lere ke prabon punapi mboya yen ora arep apa yen ora ulun ingkang bakal meksa lawan jeneng kita ngono gage jajalan Bathara Guru ireng cemani sapa? Kowe ora usah dadak takon karo aku, mesine wis apal karo aku. Kok nganggo sandangan keprabon kaya mengkono? Aku Prabu Prabadahana ya Prabu Cahya Buwana. Antasena, piye Pak Dhe? Iki rak Wisanggeni to? Heeh. Lho, kowe iki melu sapa to? Aku wedi karo kae. Engko nek disotke malah ngrekoso. Wis to ni leren wae to. Ora, toko sik to. Kowe iki senengane ngregor-ngregoni. Prabu Kresna to? Iya, aku Prabu Kresna. Sing dhuwur kuwi sapa? Wah, kowe iki kok gaya banget to. Wong wis tepung suwe kok jenenge kae Werkudara. Sapa kae? Babiku. Wah. Babimu Werkudara. Iya. Anakku nggih, anakku wong bagus aja kaya ngono. Aja ambrung tatanpa wetung Wisanggeni ayu lerena. Ora. Durung lega rasane atiku yen durung tutuk nggonku dadi ratu ning dandang mangore. Sapa wae sing elek karo Wisanggeni ora bakal tak gugu. Lho, yen ngono kowe ora percaya karo wakmu ing Ndorowati, kowe wis ora iso tak elekake meneh. Nuwun sewu wae. Yen wong Ndorowati ngelekake marang aku paripaksa aku ora bisa manut. Mengko yen wis tutuk nggonku dadi ratu, mesti aku bakal bali kaya mingyune mesake Bathari Durga. Wis men, ora peduli karo Bathari Durga.
yen ngono kowe ora kena dikandani. Apa kira-kira wisanggeni kuat nadai Kiai Senjata Cakra? Prabu Prabadana kuat nadai Senjata Cakra men badar kaya wingi uni. Ayo. Yen pancen kuwi iso dawe srana nggonku bali kaya wingi uni. Tibakno wa. Tibakno ora apa-apa, tamengane dodowo. Kaki weneng to? Iya ulun. Mudhar kowe. Kene konangan cah paute wedi. Wis anggeni. Ana dawuhmu apa, Kaki? Yo, kabeh kekarepan kita sayekti ulun wis ngudaneni. Kita kepengin dadi Nalindra, nadyan namung mapan ana ing dandang mangure ya ing Kendrayana, ulun wis paring walilah. Malah daya kekuatan ulun ingkang wis bisa nyingkirake Bathara Guru apa dene Pandya Bathari Durga mau saka ulun. Nanging elingana kewajibaning kasatriyan kita. Nggon kita dadi Nalindra iki sayekti wis keturutan ciptanira nanging uga ana keluputan ingkang kudu nampa dosa. Keluputanku apa, Kaki Wenang? Kita bali marang wujud satriya. Dandang mangore dipapani Pandya Bathari Durga. Godo inten ulun pundut bali. Sesuk wayane mangsa kala nyaketi Bratayuda, kita bakal nampa godo inten meneh wis anggeni. Dikandhane lho ya. Nganti wang pikulun padha wenang ing mudhun ana ing Janaloka ngelekake aran Wisanggeni. Nyuwun mangapura ya, Wo. Ya wis ora dadi ngopo. Sinuwun menika kula badhe lho. Kok situ, Mas? Iya aku, Petro. Wo, mulane kok Ndara Antasena teng ngriku. Sinuwun Ndorowati. Iya, Petro. Ajeng napa? Lho, arep ngopo karo arep kepiye iki rak perluku to. Kowe batur kok ngurus ratu iki ngopo? Ya wis. Takoni apik-apik kok. Kayiwangan dandang mangore balekno marang Pandya Bathari Durga. Ayo tak kanthi bali marang Praja Ngamarta Wisanggeni. Ngono wae. Iya. Mundak dadi murkaning Pandya Bathari Durga. Ya, aku manut karo Ndorowati.